Mbak Eneng apa dong? Eneng apa celak-celok Mbak E? Kilo Eneng apa? Mbak. Piye-piye kek entah matur simbok. Dulu kas udah-udahan lho Mbak. Haa. Aku kok. Sudah apa ke? Pikirku so deg-deg sar Mbak. Lah nyapa tau wayah udan ki wayah adem. Minta nek wayah adem-ademan kek piye tuh Mbak. Lah nyapa tau kok bingung? Aku jaluk dikawin ke. Oh alah tiba-tiba jeluntrungi ini tekan jaluk kawin. Ya iya jadi ini adem-adem jaluk kawin ini ben ana bature bubuk ngono kok piye. Aja kawin to Mbok. Lah piye? Ya nikah. Oh nikah. Kawin lho. Nikah karo kawin ini beda pancene le. Dhekku mboke dhewe anake lanang sing bagus iki pitik no piye kok kawin. Ora, kawin ki beda nek nikah ki. Nikah ki apa? Nikah ki yo kaya kaya aku kaya manten sarimbit ki mau. Niat izin. Nek kawin urip bahagia. Niat izin urip bahagia. Ha nek kawin kerep awor kerep awor akeh anake. Wegah izin naib kuwi kawin. Wegah izin naib kuwi kawin. Tak takoni ya Le ya. Iya ya Mbok ya. Karosami kok terus plunga-plungu iki nyapa? Aku nyawang rondo kene lemu-lemu kok so deg-degan ae, Mbok. Rondo, kenti to rondo ajake kok ya apal men karo sing wis rondo. Apal sapane? Kliru mengko sapi to ya. Mestine karo karo sapa? Sinten sing purun dadi mantu kula niki pinter golek duit dasar yo bagus brengose wae kok srundeng gosong wis to nek dadi mantu kula kaya srundeng kok buri kae gosong ayo ting jenengan gak ngono ne prawoto kanyar gak rene jariate golekno wedoan kok wedoan opo kebu wedoan karo arek wedok sing tekun salate ngono. Thank you.
mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo lamaran. Iya tolong mane mbok aku tak nyambut gawe aku lagi.